dalam pelajaran basa Jawa wonten saat punika. Saderengipun pelajaran dipun milai, monggo kita tansah kedonga mugi-mugi pepanggihan kita sedaya tansah diparingi kaberkahan, kita sedaya diparingi kelancaran, kesehatan, keselamatan, kabikaswarasan sarta ditebihaken saking sedaya bebaya. Nah, saderengipun pembelajaran dipun miwiti, monggo anak-anak sedaya siapaken buku catatan kalih bolpoin nggih. Ampun supe makin poin-poin penting saged dipun catet saking dipun serat. Oke? Langsung kemawon kita milai pembelajaranipun. Unsur-unsur nulis sandiwara. Setunggal skenario utawa naskah sandiwara. Nomor kalih unsur-unsur drama kang arupa alur, watak, dialog, petunjuk laku, latar utawa setting, tema, amanat. Nomor 3 nulis naskah sandiwara kang arupa nentokake konflik, nyusun urutan prastawa, nentokake paraga, nentokake latar lan besut naskah. Setunggal skenario utawa naskah sandiwara yaiku rantaman lakon utawa cerita sandiwara, drama, film, apa dene sinetron. Ing skenario dumadi saka pirang-pirang babak lan ing saben babak ana pirang-pirang adegan. Kalih unsur-unsur drama. Alur utawa plot yaiku rerencening sebab musabab kang bangun cerita. Alur keperang dadi sekawan tahapan nggih punika pengenalan, pertikaian utawa konflik, puncak utawa klimaks lan penyelesaian. B. Perwatakan utawa karakter tokoh. Watak ing sakjroning drama ana 3 yaiku protagonis, antagonis, tritagonis. C. Dialog. Dialog yaiku pacelaton paraga siji lan sijine. Dialog kudu nurut emosi, konsep lan pangrasane paraga supaya sing mresani bisa ngrasakake apa sing dirasakake dening paraga. D. Petunjuk laku. Petunjuk laku banget diperlokake sakjroning naskah sandiwara. E. Latar utawa setting yaiku sekabehaning katrangan panuduh sing ana sesambungan karo wektu, swasana lan panggonan ing sakjroning cerita. F. Tema. Tema minangka gagasan pokok sing ana ing sakjroning drama. Tema drama kayata kauripan, kekancan, katresnan, kasetiaan lan sapiturute. G. Amanat yaiku piweling saka pangripta kanggo para pamaos utawa pamiyarsa. Nomor 3 nulis naskah drama. Urut-urutan nulis drama. A. Nentokake konflik. Konflik bisa dijupuk saka masalah kang asring diprangguli ing bebrayan. B. Nyusun urutan prastawa, alur, critakake konflik kanthi runtut. C. Nemtokake paraga utawa tokoh yaiku menehi jejeneng paraga kang wis diciptakake. D. Nemtokake latar yaiku nyakup panggonan, wektu, swasana. E. Besut naskah. Naskah kudu dibesut dhisik ngawekani ana kleru ngetik utawa kesalahan liyane.